sun laku nistanga ya waro kelawan maka hawa hawa kangkur angkoro senajan setan kentayangan tansa kawe rupeto hingga pusing mabar bangun. Wih. Jamin ini lagi terbang. Ya biasa mbak, aku mau kan berpiknik mbak. Piknik nanti. Mau rencana arep ning pantai. Tak sido. Terus akhirnya piknikku tak pindah. Nanti. Neng desa. Desa. Desa ni wong. Wah. Aku tak nanti ye. Kula di desa, aku lihat di desa. Aku orang di desa. Ayo. Mulan aku ngeliat desa ni wong. Wong aku mau. Ya iki mau kan aku mau yo anu apa WA-mu mah yo termasuke piye kesusu keburu-buru tadi WA aku susu piye to lah yo nyatane wong posisiku lagi penak-penak mlu mau penak piye penak ngopo penak bar istilah yo ngerti dhewe ning desa ngono kuwi pemandangane luwih indah bebas saka polusi yo hawane sejuk sing paling mantep kuwi yen pas karo anu apa karo sisian. Mantep. Sadu, sadu. Ning kowe mau ya hitungane ganggu kok. Lah opo ya aku ora tau urip ganggu. Lah iki lho, nyong. Ki ya, gawake pesenanmu. Komplit. Komplit ning nang jerit lho ya. Oh, komplit kok. Ya. Bukan. Ya opo iki? Cuma aku nggawa teh karo gula. Ora aku mau kan pesen karo kowe. Ya iya. Ono kok kepir. Enak nang pir ning kono tak tenanan. Bukan diwe iki apa sih? Cari pir buah pir kuping WA-mu mau rene anu tembung buah lho lah kon nek pir kaya ngene aku kon ngetak pir kaya ngene ya ora apa-apa malah tambahan apa kuat tok wae ya iki bung sotok ya ora apa-apa buah pir man embe buah pir nek nukoke wong tuwa kuwi sing buah pir mbah mosok mbah kon ngetak pir kaya ngono. Ya apa apa. Kok mayo salah e kudune buah pir ku yo ngarepe didhisikke buah. Ha kuwi aku cetok buah. Lah ora duwe montor mosok kon. Lah iki pir kaya ngono terus arep di ngapa? Lah kan kowe ngerti dhewe penggaweanku. Penggaweanku ning nggon onderdil montor. Ngerti ku yo bangsane skrup, mesin, pir. Lah iki mau tukune kowe ning ndi iki mau? Iki mau, iki mau kata ni litian ku no mbak, sing cedak-cedak ni baik. Yo, dibalik yo moral. Eh, oh cuyan tu balik ke tangguni baik malam. Bus baca tu, betul nak pilih. Mana baik tangguni piton tel ku kaya. Bel motor yang piton tel lu mawon, baru ngerti seni yo. Seni apa? Seni tu ada keindahan, ngerti lah. Kayak apa kau yang ngerti saya. Neng anu apa aku mau yang anu kui apa teh dulu kui mau so pengerti lah kui apa orang teh kui dengarin kau orang teh lagi neng teh kui oh cik tom oh kayak mau si cinta ya nggak ada kau nol kan tentang kui wat eh kau kui wat gak kok munamu apa nganggu kompor mau nganggu kayu modern saya mau zaman kom kayu rapa kayu lah ora payu meluk meluk tanggone iki jan ora ngelak aja ora lha kowe kopi opo teh yen kopi keuntungan untungan piye maksudte yen kopi 3000 lha lha kayamu baru tak ya no pak aku mau yo wis piknik kuwi mau sini mung kesel kesel lah. Eh kesel senengnya lah masalah. Yo ya, seneng sih seneng. Harus sayang. Yo ya, iyalah. Tapi kapan pak? Nanti ngopo? Ya udah gelap aja gua. Yo menurutku yo anu nih didi. Iya santai. Oh jadi kira satu merah ini tuh. Karena tinggal dengan apa tama? Ayah aku ngutuk pang. Ngumpet. Oh, iki lagi bom lho iki. Hmm. Pang lagi bom. Oh,
digoreng enak ora ya? Ngawur we. Tapi ya. Cupang kok digoreng. Tapi ya. Ini hiasan mah. Lah. Anu malah yo akuariumku ngomah kae kanggo anu. Kanggo susu pitik kuwi arep ndep kae. Lho kowe ngawur bosone ngawur. Iya Pak, ada ini pitik maksudmu piye? Ora tikus sisan. Lah witanen piye? Pitikku aku golek ke kandang yo bingung. Mending akeke ning nggon kono wae ning nggon akuarium. Ladroke nang yo ngendoke mangan ning kono terus mana. Ora nendi-nendi. Wis mah beneran. Pitik dadi anu apa ning jero akuarium bo api lho. Dadi aku mung nyawang kono mangermi ngono kuwi aku nonton. Tapi lampu to api ya. Nah. Ning digagas yo kuwi apa? Aku lotes sae. Kayo ngono. Aku arep mok disi buah. Lah iya. Nah, iya kuwi. Oke. Apa kok mbok kuat? Ora apa-apa. Aku ngomong apa kuwi? Ya. Wong sing paling kuat dhewe ya. Nah. Kuwi wong metu kok. Kok iso? Ya iso. Tak nomi lho. Paling kuat dhewe wong metu kok. Kok iso ngono kuwi? Merkane apa? Kapal-kapal disurung yuk. Ya iya deh. Kata tol sate yuk. Oh. Ini termasuk wong kuat yuk. Iya kuat. Urung kapal. Kuwi genepe 200 mung kok tak genjot ya, Mbak. Terus ngawur anumu. Ini kan emang penggaweane grupake di model kaya sono kapal. Kok model dikai kapal ya. Terus digenjot sisan lain biasanya ning laut kan iki iso ning darat. Ning darat. Termasuk seni lho, seni. Termasuk seni dubur ya. Seni karo wati. Seni wati. Apa ana ning acara kuwi? Dengaran kok. Acara apa, Mbah? Mancing yo goblak gabluk wae. Aku ora tau mancing. Oke. Ini mancing ning mall ngono atane ora itu ora oke. Ya. Wah, paling mall ning iwak iki, gua tuh ngawur to. Ya ning bagian iwak-iwak. Rasa mancing. Lah ngopo? Lah saiki penggaweane yo sibuk karo aktivitas seperti dino wis kesel. Yen aku mancing karo perasaan kono ora tau ya to ya. Lah kowe anu ora tas-tas. Yo jane tas-tas, jane. Lah terus? Ada nopi. Kutune ilmu sing semangat. Wah, kaya. Kaya. Ora apa. Aku rada bingung arep anu ngiku tok aku ya ning dine. Bingung ora mesti wali. Wali yo piye wong awake sak mimpi kudu wali. Ya ora iso makot timbangan. Ya sing ngono tak anu ya rampung anu ki. Tak anu sik ning gone Paijo sik. Paijo kita ini lagi anu gawe apa kurungan manuk. Gua anu apa? Pesen biru kurungan manuk. Mbok dhewe anu si arti gua enggak anu kok jeneng manuk kae jeneng klub sine kae. Mau tahan nyang ora oleh. Lah mbok nyang murah kok padha ora oleh. Lho, aku mau rugi kan. Lah piye sing penting itu badi ya. Wel. Tak kune 1000 mbok tukune jauh buat yang mato iya tapi aku kan paingnya 2000 bakul bakulnya menang ya udah jadi belantik kiri wah mandahan wah petia kok jagok lo kamu kira emang karang petia ya udah rupanya kalau wajahnya petia ya udah kalau saya boy tutup nasi ya cantik kan neng gini anu sih Paijo wes kono aku ra usah lu ya mrene dhewe yo anu wes yo sip hati-hati ya heeh.